jomblo jadi nggak tahu mah harus minta ke siapa gitu ya Pak ya. Kula ajeng nyuwun kalih Bu Ajah nggih pekewo. Nggih mengke gampang Pak niku. Tadi lajeng napa mawi bawa? Lajeng kemawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten jalan. Jan Piyayi kok pinter ndagel barang Pak Anung nggih. Nggih. Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih, mboten napa-napa. Terus rumiyin niku mate Pak. Nggih Pak Anung. Teng Ponorogo niki winong juaran nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan. Niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngoten lho. Lah nggih Pak, niku teng Ponorogo. Adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Desa Mawacara. Lagi iki enek Dewan Parto Selak Jaya Indo ya. Surakrepat niku. Jane pomong ngoten niku anu lho Pak, nggih. Jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau ditiru, nah nggih, kalau ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik. Iya, gitu memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi. Gitu. Nah, cocok Pak, cocok nih. Akhirnya pejabat dijalui alasannya efisiensi. Harus jadi yo efisiensi ya. Kalau hari jadi sudah teranggarkan, insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108, Sindene juga 108 nanti. Perkara regate nyatusan kan. Yang lagi ya Piyayi. Monggo ninggal katresnan ya terake mateng Pak Hanung ingkang nembang genduk winong Nawangsih. Mlebu metune disekandani lho Mbak Pinang nggih. Nggih Pak. Jenengan niku Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu ngoten mawon. Pangga dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat Sela Katon. Yuk. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa langsung rino lan wengi muga-muga Gusti Nono wincana enteni ing pucuking tresno balung monggo pasane pun katon